Salah siji narapidana rutan kelas loro B nganjuk kabur. Kabure salah siji narapidana kasus nyolong kuwi menculot teko tembok sing dhuwure kurang luwih 4 meter ning sisih ngarep gedung utawa sisih etan pas jam 12 awan. Onoke laporan kuwi petugas lapas langsung lapor ning Polsek Nganjuk kanggo nyelidiki. Petugas sing teka ning lokasi langsung mreksa karo nyelidiki panggonan sing dibedhek dienggo narapidana kuwi kabur. Narapidana sing kabur iku jenenge Muhammad Khairul, warga Kecamatan Baron, Kabupaten Nganjuk. Narapidana iki wis duweni putusan hukum tetep teko Pengadilan Negeri Nganjuk perkara nyolong. Sauntara kuwi Dede Andriana, salah siji saksi ngomong, nek wektu kuwi DE lagi ngedoli wong tuku. Pas noleh ning mburi, wonge ndelok ana wong menculot teko pager lapas. Ndelok kedadian iku, DE langsung lapor petugas lapas. Ciri-ciri narapidana sing mlayu iku nganggo klambi oren, kaos ireng karo nganggo celana dawa. Sauntara iku Arif Setyo, Kalapas kelas loro B Nganjuk benerno nek pancen ana salah siji narapidana sing kabur. Teko laporane saksi narapidana kuwi mlayu nganggo cara menculot teko tembok. Sampai saiki petugas isek goleki narapidana sing kabur kuwi. Ahmad Sarwani, JTV.